Assalamualaikum, rahayu, rahayu, rahayu. Nah, Pak Tilas di tempatnya Prabu Hayam Murub. Nah, yang Murub, inilah kondisi dan petilasannya, Lur. Silahkan ikuti perjalanan kami. Oke, rahayu, rahayu, rahayu sagun dumadi. Hormat leluhur punika dudu nyembah arwah, nanging eling marang sangkaning urip. Luhur iku dudu panggonan panyuwunan, nanging pratandha pangeling marang asal lan dalane urip. Manungsa sing eling marang leluhure, sejatine eling marang dalane dhewe. Luhur punika cahya kawruh, nyisiake tapak supaya anak putu ora kesasar dalan. Nalika wong lungguh ndedonga marang leluhur, dudu penyembahan, nanging pasrah rasa pangajap pepadang. Wong sing lali marang leluhur, kados wit ilang oyot, garing tanpa teduh. Nanging sing eling lan ngajeni, uripe sumunar. Sabab bekti marang sing lawas iku sambung marang sang sumber. Hormat leluhur tegese ngajeni urip, ngajeni wektu, lan nyawiji karo alur rahsa saka Gusti. Donga marang leluhur iku donga marang panguripane di bali marang padang. Say
kesekas nyanto sani